Setyo. Paring dawuh Sang Prabu. Padha raja Swanira ana ing Praja Bumila. Pikantuk berkasa pangestunipun Sang Prabu. Sowan kula kalis ing sak kara-kara namung sugem kula kunjuk. Iya. Banget panarimaning sun ora liwat puja pangestuning sun wae kebak tampan. Sanget anggen nampi dadosaken jejimat. Prayoga. Inggih. Nyai Patih Rayung Sah Si kula Sang Prabu. padha basuki Swanira ing Praja Bumila. Asal berkasa pangestu panjenengan, nyatanipun anggen kula sowan boten wonten alangan setunggal punapa. Namung sungkem kula kemawon mugi kunjuk. Ingsun tampa ora liwat puja pangestuning sun tampan. Sanget anggen kula mugi dados jejimat ingkang kawula. Prayoga. Raden Aduk Kau kini balatsi. padha becik sowanmu ing Praja Bumila. Pikantuk berkasa pangestunipun Sedulur Prabu Bawanarsi. Anggen kula nderekaken Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Sowan ngabiyantara ngersa dalem datan nemai rupi. Namung sembah kula katur wonten andhap ambyang dalu. Iya, ndak apa. Pangestu ditampa. Sanget ing pamundi mugi ndadosaken jimat paribasa. Penakke Nun, bali marang sira Patih Setyo. Dawuh dalem Sang Prabu. Ya mung wae keng tuwuh pinuh kandha pitakon Nggih. mongko iki durung wancine piswanan agung ing kraton Bumila. Kadadak sira sowan saya-saya nganti marang garwa lan putramu. Tenane apa pancen kabeh ana wigati nungguing sira lan panjenengane? Nggih. Keparenga abdi dalem unjuk atur menawi wonten tunadungkap anggen kematur kula nyuwun pangapunten Sang Prabu. Mbok menawa gedhe pangapuraning sun kumplak Sunda. Nggih. Ngantos kula sowan wonten ing Praja Bumilaka nganti dumateng bojo kula lan anak kula Handaka jalaran kula menika sampun mopo jumeneng patih marangkani panjenengan anggenipun ngasta pangayuman wonten ing Bumilaka. Iye. Coba balenono sepisan. Kula sampun mopo marangkani panjenenganipun Sang Prabu anggenipun ngasta pangayuman. Dadi sira wis rumangsa mopo Inggih. minangka dadi warangka ana ing kraton Bumila. Menika saestu Banjur kanthi dasaran pawadan apa kok nganti sira ki mopo nggonmu jumeneng pinangka warangka? Nggih. Apa kurang bayaranmu boten perkawis menika. Yuswa kula menika sampun anengahi. Mila kula matur ngarsanipun Sang Prabu kados ngaten. Menawi wonten keparengipun Sang Prabu, anak kula pun Raden Handaka amarneni kula pinangka patih wonten ing Bumilaka. dadi sira kepengin lereh nggonmu jumeneng patih. Nggih. Ing mengkone palungguhan patih bakal mbok lintirake marang putramu Menika lho. Raden Handaka. Inggih. Patih Setyo kuwi Dawuh sira darbe kekarepan keng kaya ngono apa wis musyawarah lawan kulawarga ing patihan. saderengipun jumangkah kula matur ngersa dalem Sang Prabu Bawana-aji sampun kula rembak musyawarah kalian keluarga wonten ing Kepatihan. Besar Inggih. Nyai Patih Rayung Sah. Si kula Sang Prabu. Apa bener kang diaturake garwamu Patih Setyo? Yen garwamu kepengin lereh gone jumeneng patih bakal dilintirake marang putramu Raden Handaka. Menika leres Sang Prabu. Menapa aturipun garwa kula menika nyatanipun sampun musyawarah kaliyan kula. Sira gosar Kula ugi sarujuk Sang Prabu. Raden Handaka. tuh dikit kau kini balatsi. Bener kowe uga wis nampa dawuh saka wong tuamu
Patih Yogyo yen sira bakal dilinturi palungguhan patih ing bumi. Dene Kanjeng Rama adalah Kanjeng Ibu sampun sarengga. Menawi benjang saleripun Kanjeng Rama dados warangkonan dalem wonten ing kraton bumi. Kula ingkang kapiji gumantos palengganipun Kanjeng Rama. Kula mboten saged selak namung sendika angayai. Ing kamangka Raden Nanda. Kuli Ora gampang jumeneng pinangka patih jalaran patih iki pinangka badal wakiling ratu panguwasa Kolono ing bumi loka. Yen wis darbeni kabisan apa wae. menawi kabisan kula kinten menawi Sinuhun Prabu Bawana mangertosi tartamtu mboten badhe damel tuwa jalaran rinten sodalu kula tansah sinau bab kautaman wonten ing dalem kasatriyan tuwaladanipun kaprajuritan kaprajan kasusilan ngantos lumerek wonten ing kabrahmanan mila saking menika menawi benjang kula tasih dulur-dungkap nglenggahi palenggahan patih wonten ing bumi loka Sinuhun Prabu Bawana Aji ampun tido-tido paring kewaralan sesorah ngemutaken kalian kula mangkene. Yen ngono ndak tampa atur. Matur sembah suwun. Ya mung wae patih yo iki. Yen to pancen palungguhan patih mbok lintirake putramu Raden Anduk. Ning aja kalungguhan iki jalaran apa? Satunggapan meneh ingsun uga bakal nemake praja ing bumi loka. Ingsun uga bakal lereh keprabon. Ingsun uga bakal jumenengake marang putrane ingsun. Pangeran Hadiwarna minangka lintir kawibawan ingsun. Kula baggonku bakal jumenengake patih putramu. Iki ing mengkene bakal ndak barengake anggon ingsun bakal jumenengake putrane ingsun. Kula namung derek kesaipun Sang Prabu. Ngene iki. Pangeran Dawa katimbalan Rama. becik swalira ana ngersane. Pangestunan dalem. Anggen kula sowan kalis ing sakara-kara. Namung sembah bekti kula katur Rama. Iya. Ndak tampa pangestuning Rama enggal Surata. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken teguh kayuanan kula Rama. Sule Pangeran Hadiwarna Paring dawuh ing kamangka ing ngarep sira wis ndak dawuhi sadurunge sira bakal ndak jumenengake ratu ing kraton bumi loka. Sira ndak utus supaya naliti marang tebaning raja bumi loka. Tungkap kaping pindho sira kudu gelem wawon marang kabeh para kawula cilik ana ing ladang praja bumi loka. Apa wis sira tindakake? pangandika panjenengan sampun kula estokaken. Anggen kula ngawur lan awor kawula alit wonten ing Karang Pradesan. Nanging wonten kedadosan ingkang aneh-aneh sanget Rama. Ana kedadian kang aneh-aneh. Mekaten inggih. Sira nyumurupi kedadian apa? Wonten sak tengahipun margi kula niki pinanggih kalih nom-noman. Malah kapara badhe mungkasi kelawan gesangipun piyambak. Kanthi sarana gantung diri Rama. Bel. Jroning ana satengahing dalan sira ketemu sawijining nom-noman. Naninji Ing kono nom-noman kuwi bakal mungkasi diri pribadine kanthi arep nindakake gantung diri. boten lepat Rama. Boleh. Naninji kuwi. Pangeran Hadiwarna. Kok nganti ana bocah nom-noman sing nekat bakal mungkasi diri pribadine kanthi gantung diri. Mestine lak ya ana sebab lan musababe ana perkara. Rinten saha dalu tansah dipun daksya kalih tiyang sepuhipun piyambak.
mangan sak mangan niki oyok-oyokan kalih bebek. Turu mawon wonten ing kandang bebek Romo. Dadi cekrane bocah nom-noman ki nggone arep mungkasi diri pribadi. Mergo ning omah iki tansah dijak siya kelawan wong tuane lanang. Liripun kados ngaten. Saben dina diajak digepuki turu wae diworke bebek. Leres Mangan uga diworke bebek. boten lepat Romo. Kok isih ana menungso kang kejem lan wengis kaya ngono. Dole pangeran Ratuan. Paring dawuh Romo. Umpama sira iki ndarbeni wong tuwa kang watake kejem lan wengis kaya ngono kuwi njur dongamu kepiye? Menawi kula gadah tiyang sepuh ingkang kados ngaten. Sampun dak siya kalih anakipun piyambak. Muga mawon matinipun kesamben ndedhek. Dongamu kaya ngono Ngaten. kok padha lawan Rama. Menawi panjenengan kados pundi Rama? Ayo umpama Rama kuwi ndarbeni bapak utawa wong tuwa lanang sing watake kejem lan wengis. Ayo dongaku muga-muga matine iki ditabrak truk. Kula nggih padha. Piye, Dik? Kula nggih badhe ndedonga marang sing kuwasa. Kok ana wong tuwa mentala karo anak, muga-muga ditabrak montor mabur. Montor nabur iki petik dhuwur nggone kok nabrak wong mlaku. Dole ajuan. Nani sing kula Rama. Sabanjure sawise sira ngerti mestine mbok tulungi. Leres malah kaporo kadudut wonten salebetipun manah. Kula welas kalih nom-noman kala wau wedal menika kula angkat pinangka mitra kula. Mergo saka penggalmu ndarbeni rasa welas Nani ji kelawan bocah iki nganti mbok pundhut mitra kados ngaten mbok pek sedulur. boten lepat. Yo kene kok ora mbok sowanake ndopo diloko. Sampun dipun keparengaken Rama. Ya Rama uga kepengin Nuwun wedal sawetawis. Pangeran Ajuan Katimbalan Rama. ngendi bocah nom-noman sing mbok pundhut mitra. Monggo dipun pirsani wonten ing sisih kula Rama. Iki bocah diabang bayi. Amit-amit jabang bayi, amit-amit jabang bayi. Rupa bagus ngene dunia. Coba terus rada maju. Kaporo mati. Ini aku Den, Aku ning sisih. mungkin wae Den. Kowe iki ya menungso. Boten kula onde-onde kina mbeplok. Waduh. Kena kula wong ngeten kok. Ora kaya ngono, tegese kowe iki ya duwe jeneng. Gadah kula. Jur jenengmu sapa? Kula Legawa. Jenengmu Ula. Iku sapa Den? Kae lanang. Ratu kok goblok ngono. Aja kaya ngono. Lah budek e Den. Goblok-gobloke kok budek-budeke. Lah kula Legawa kok ula lek sampean pripun kok. Legowo. Nggih. Ayo kurang cetha nggonmu matur. Sampean pun suwe. Tuh, Oh, listrike mati. bener, jenengmu Legowo. Nggih, kula Legawa. Kowe dipundhut mitra, dipek sedulur kelawan putraku. Niki dulur nggih leres.
Seneng adimu ya? Nggih, Den. Ya. Legawa. Nggih kula. Reh dene sira wis dipundhut mitra kelawan putrane Sun Pangeran Adiwarna. Nggih. Sisan gawe ing dina iki sira ndak pundhut putra angkat. Kula. Nah nyeluk sampean sinten kula? Ayo Rama to. Nggih. Rama, kula ngaturaken sugeng pangabekti mugi konjuk moho. Aku Ya, tidak ya. Bu. Ndak tampa pangestune Rama wae ditambah. Sanget ing pamundi nggih Rama. Bocah bagus, Nggih. pinter ngaji. Nggih. Rupane gedebus kok ora bejat. Sampean iku malah ngenyek. Ayo iki mau gojek. Nggih, Mo. Ini Rening sira wis dadi putrane ingsun. Nggih. Ini cecak lawan Rama. Mboten napa-napa. Ora apa-apa. Aku wedi yo, Den. Ora santai. Aduh, Den. Ora usah wedi. Den. Sampean awasi ki, Den. Lego, Napa mau? get wong tuwa. Kula nggih kaget to mau. Kowe iki wedi apa? Iki ana pendopo. Ing pendopo wonten barongan mau. Sembrono. Niku wonten barongan mau. Jroning pendopo bumi loka iki ora ana barongan. Wonten nggih. Endi barongane endi? Barongane tidak cekek barongane. Niki barongane mau. Mau barongan mau. Sing wong ana ki ora barongan. Ora apa, Mo? Darutan. Sami niku mau. Jenengan niku nggih wonten. Ini Dole Legowo. Nggih. Sawise sira ndak pundhut minangka putra angkat. Nggih, Putrane Mo. ratu iki jujur, Nggih mau. ora kena ngapusi. Nggih. Ya. Nggih. Saiki coba Rama bakal pitakon kelawan kowe. Nggih mau. Kula wangsuli mau. Jur sakenane. Bapakmu sing ngukir jiwa ragamu ya wong tuamu lanang. Iki sapa? Bapak kula modot. Piye to? Modot kok mau. Legowo. Nggih kula. Lho kowe iki ndak takoni. Nggih. Satungune wong tuamu lanang. Bapakmu ki sapa kok modot? Lah wonten keris modot kok mau. Ayo disangka. Nggih. Uga aku pengen ngerti tenane sapa wong tuamu lanang. Bapakmu sing ngukir jiwa ragamu. Bapak kula mecicil mau. Mrikate mecicil modal mau. Legowo. Nggih. Ditakoni wong tuwa kok kaya ngono. Kula ajre mau mripate modal mau. Adiwarna. Legowo iki kandhane. Ngaten Rom. Legowo. Nggih kula Den. Tak jaluk lawan kuwi. Matur ana ngersane Rama kanthi doko. Sejatine wong tuamu Kula ajre Den. aku bakal tanggung jawab sak puture. Monggo nek kula diajak dipateni piye Den? Ana beset kulitmu gedene tumekane pati. Saestu Den. Aku tanggung jawab. Nggih lho saestu nggih. Aku ning sisihmu lho. Ampun kebetot Matur Den. ana ngersane Rama. Ora usah dadi rasa ewuh lan panggewuh. Nggih. Matur bloko sapa tenane bapak? Rama tiyang sepuh kula lanang ingkang ngukir jiwa raga kula. Ya. Rama Patih Setya Guna. Patih Setya. Dawuh.
yen Legawa iki anak. Legawa iki putramu. Sang Prabu, panjenengan dalem ampun kesesok ndahar aturipun Legawa. Kula mboten kenal kalian Legawa. Para Legawa matur ngersa dalem bilih ngaku bilih putra kula mbok menawi tiyang menika ngawuh gawar kepengin ngalap dumateng donya kula. Gelem gak? Saestu kula mboten gadhe putra kados ngaten. Tenan sira Ratu kawane. Yakin kiting pat anake bakal dompet. Enake gelem Legawa dudu anak. Mboten. Nyai Patih Rayung Sari. Duga ingsun pitakon jawaben kanthi jujuring atimu. Legawa iki putramu. aku anakmu ya Buya. Ibune sesora karo aku. Aja nganti dadi anak sing wani karo wong tuwa. Gelem jujur karo wong tuwa lan karo padha-padha. Suwene 9 sasi 10 dina aku kok gembol. Aku kok lairke kanthi perang sambil totoane nyawa. Nyai Patih, Aku anakmu ya. lho sira ki ndak dak. Legawa iki anakmu. Oh, aku anakmu. Lan bener ndak percaya? Legawa dudu anak. Raden Ratu, Duh nggih. Tau tinimbalan. Legawa iki sedulurmu apa dudu? Sedulurmu ya, Dek ya. Ayo inggal wangsulan. Aku wong tuwa. Ulur pemerah. Legawa menika sanes kadang kula sing. Dosa Sanes kadang kula tempang. Dadi cetha Legawa iki dudu sedulurmu. Dudu adimu. Legawa nggih kula mau. jebul sing ala kok ora kamu. Ning gegedheaning atimu ya Allah. Kowe wani doro. Lawan aduh ora iki. Kula boten kala kama. Kowe ngaku-ngaku yen kowe putraning Patih Setyaguna. Monggo ing kene Patih Setyaguna ora rumangsani duwe anak lawan Kula putrane kok. cukup. Yen kaya ngono, Legawa Nggih mau. ndak jabel jawuh pangan kalingsun ing ngarep. Aku mau ngepek anak kamu. Dawuh. Ya guna. Meneng dheweke mluput mergo Legawa ngaku-ngaku yen to Legawa iki anak. Kula bab Widono ndak pasrah. Ngaten. Ampun nggih mau. Legawa. Nggih kula mau. Kowe wis nglingsemake asmaning ratu ana ing bumi loro. Kowe wis ngwani singlar saka tanggung jawab. Kowe ngaku-ngaku yen putraning Patih. Mula kanthi kuwi isih ana pangapura nanging kudu tinggalake bumi loro. Minggat! Nggih mau. Dosa kowe mau. Dosa kowe Bu, kowe Dek. Terus aku ngeli Dek. Ana wis benar sing kataku koyo ngene. Aku mungkin pengen sabilo sama kowe. Nanging
anake tinggal mensan ora. ngene ngono lho. Isi ora ada. Aku pinoko sepuluh lho. Kula sampun pupus kunjung kedah. Kedah ngaraken penjara. Pamit boten. Panjenengan yang becik eling lawan ajengan tiyang sae. Nulih Pangeran Rajuan Nanging kula Rama. sira ki calon ratu ana ing kraton Bumi Loka. Lho umpama sira ki mundhut mitra golek sedulur. Mbok ya sing rupane ki bagus tumindake sing apik. Algawa ki wujuding cacat ala gegedhaling ati gala lho kok Pangapunten ingkang kathah Rama. Sinaosa legawa menika sarantine badan kebaing tatu. Nanging anggenipun memitra dumateng kula kanthi tulus Rama. Ngantos kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan. Sesarengan dumateng legawa. Estunipun kula namung badhe nyuwun pengadilan dumateng panjenengan pinangka ratu. Sinembah dening titah. Sinanjung dening priyagung. Sinengkuyung adiluhur. Panguwasa tunggal nanging kasunyatane boten saged ngadili perkawis menika Rama. Saderengipun panjenengan mutusaken perkawis kedahipun dipun talisih langkung rumiyin perkawisipun Rama. Wonten ing pidaleman panjenengan tansah sesorah dumateng kula. Tole Hadiwarna. Lamun ing bisuke sliramu jumeneng ratu wonten ing kraton Bumi Loka. Nulat nunggak semi lekase Kanjeng Rama. Kados pundi anggen kula nulat Rama. Wonten ing pendah piagung sedaya kula wau kangge pasinaon dumateng gesang kula. Mila kanthi menika Rama. Wedal menika Hadiwarna mboten saged jumeneng ratu wonten ing kraton Bumi Loka. Oi! Pangapunten ingkang kathah. Sing gedhe pangapurane lamun to aku nungkak Rama lawan kowe. Menungso sing ora bisa diajeni dening liyan. Dudu derajatmu. Dudu pangkatmu lan dudu donyamu. Nanging sepiro migunani lawan sepodomu. Setyogumu. Kowe iki wong tuwa. Nanging ora bisa dadi tuwa. Kowe iki wis duweni anak nanging ora bisa nganak-nganakake. Nanging ora dadi ngopo. Iki perkara keluargamu. Muga wae dongaku tumus kelawan kowe. Patimu ing bisuke kesamber mledek. Nek ana bedhek aku delik. Tanpa guna bibi menawi panjenengan tansah netesake waspa menawi dawah wonten ing Bantala dados lemah ingkang sangat. Kula niki mboten gadah sambungan getih kalih Legawa. Nanging kula saged ngraosaken sepinten panalangsane Legawa kados pundi.
ngantos legawa nyembah wonten ing glamakanipun panjenengan. Legawa menika ngertos suwarganipun legawa wonten ing glamakanipun panjenengan. Napa panjenengan boten kamutan bibi? Nalika semanten panjenengan bobot 9 sasi 10 dina sinaosa lek empunang bayi kebaen tatu. Nanging legawa menika menungso gadah rasa kados dene kula bibi. Kula niki gadah kapitayan menawi ing benjangipun legawa saged gayuh kamulyaning gesang. Menawi wonten wali ing jaman ana tetembungan wong tuwa nyembah dlamake anak. Oleh Kula kepengin matur wonten ngersa panjenengan. Nanging saderengipun matur. Menadang mangkenipun atur kula wonten ingkang lepat kula nyuwun pangapunten sinuwun. Jur sira bakal dadi atur loko. Enggak diaturan. Yo guru. Meneng. Sejatosipun legawa kula mau anak kula sing Piye? Dicetrane legawa iki anakmu. nika lan wesi. Yai Patik lair san. Yen ning arep sira ndak dangu. Legawa iki putramu apa dudu? Anakmu apa dudu? Sira kanthi matur. Yen legawa manut kandamu dudu anakmu. Ning yo gene saiki bareng legawa ninggalake Praja Bumi Loka. Kowe banjur matur yen legawa tenane anakmu, Yen ngono doro kowe kelawan dia. Pun pangapunten sih. Ki menapa kula matur ingkang kados nyata. Jalaran sedaya kala wau kula ajrih kaliyan pangosanipun garwa kula. Nanging sakmenika kula boten ajrih mila. Kula kepengin sanget rerembakan kaliyan garwa kula sekedhap kemawon. Kaya ngono. Isen bali lae. Iki apel apa leh? Mateni kok. Ape wani karo wong lanang. Kalau wong lanang kaya panjenengan iki ora wajib diajeni. Wong kaya panjenengan iki wajibe diwaneni. Wong tuwa kaya panjenengan iki ora pantes yen dadi wong tuwa. Sakniki rasane ati kula lara. Gandhe panjenengan ra gelem ngakoni
dong tinimbalan. Aduh. Sira uga kaya wis wani durung lawan yani. Durung wae sira tak angkat minangka dadi patih. Ewa semono sira wis wani durung ing ngarep sira ndak dangu yen to Legawa. Iki sedulurmu apa dudu? Nyatane ing ngarep kowe matur yen Legawa iki dudu sedulur. Pangapuntenipun menawi kula wau kula matur durung wonten kersane Sinon Prabu Bawana. Jalaran kula katindhese pangoso, kula ajrih kalian Kanjeng Rama. Pidana menapa mangkenipun kula sagah ngayahi nanging saderengipun kula nampi pidana saking Ngesodalen. Menika pareng kula badhe nyuwun wedal sawetawis badhe unjuk atur wonten ing kersane Kanjeng Rama. Ya, tak bali lae. Ngono. Romo. Yer, Andoko. Ora usah nangis. Kowe nek nangis, bapak melu sedih. Menawi tatune raga, kula saged ngampah. Nanging niki benten. Niki benten kok. Ati kula ingkang sakit. Ati kula ingkang nandhang tatur. Nalika ing daleman kepatihan. Sampai dinten petiratan sadar siokan ingkang Mas Lego. Napa panjenengan boten ngraosaken sepinten kemalipun manah ono. Pindhane kados piring kabentos wonten ing selokan item. Acur ruwet. Nanging matur suwun. Menawi Kanjeng Rama menika migatosaken dhateng kula. Boten namung suweke nyamping lan dedene Kanjeng. Papalungguhan panjenengan ugi migatosaken kaliyan. Nanging ginanipun menapa kok? Ginanipun menapa? Menawi kula dados warangka kula kedah ance-ance panalengsanipun kadang kula Mas Lego. Selagine Kanjeng Hadiwarna kemawon boten wonten sambunganipun. Boten kersa jumeneng nata wonten ing kraton kula. Napa malih? Mila saking menika. Boten ateges kula menika wani matai dawuh panjenengan. Sinon Prabu. Andoko. Sineksenan bumi langit wonten ing kraton Bumi Loka. Kula boten sagah menawi dados warangka wonten ing kraton Bumi Loka pareng. Sinuwun. Bojo kula minggat. Anak kula minggat. Kula terus pripun sinuwun? Soko. Patih Setyaguna. Jebul lagi pisan iki aku ngerti. Marang kegedoaning atimu. Lho yen to Legawa iki cetha. Legawa iki titismu, daging kulitmu, Legawa iki ya anakmu. Sing ukir jiwa ragane Legawa. Iku semono kowe ora gelem ngakoni yen Legawa iki anak. Apa jupeh Legawa saranjuning badan iki cacat. Wisin dadi wong tuwa di anak cacat. Setyaguna yen tumindak lan pakatimu kaya ngono. Coba kae sawijining macan kae kewan kang galak. Macan kae galak wae ora bakal mentolo. Bakal mungsuh marang bogone. Lho kowe iki menungso, duwe anak nganti kowe tegelan mentolo lawan anak.
Mula kanthi kula khilaf. kilap. Ya guna Dawuh. rungokke dawuh. Wiwit dina iki sira ndak cocok palungganmu Sinuwun. Ya, Menawi kula mang pecat, terus kula nyambut damel napa? ayo dadi kuli bangunan ya kena. Wah. Apa golek rasa ana? Mateni wong. Pater kon golek rasa. Coba. Nganti putraning sun pengelan aduanmu. Kogel penggali ora gelem jumeneng Ratu Bumi Loka. Semono anakmu Raden Handaka merga saka pakartimu dheweke uga kogel penggali ora gelem dadi patih ana ing Bumi Loka. Mula ingsun bisa paring pangapura lawan sira. Nggih. Paton siji kowe kudu gelem goleki marang bojomu, kowe kudu balen kelawan bojomu. Tungkap kaping pindho. Kowe kudu goleki anakmu legawa. Kowe kudu gelem njaluk sepuro kabeh kalutan. Ngestakaken dawuh. Pungkasan. Nggih, kepareng. Kowe kudu bisa goleki putraning sun. Pangeran Hadiwarna lan anakmu Raden Handaka supaya bali ing praja. Kangge nebus dosa kula. Kula mboten badhe pangsul wonten ing Bumi Loka. Kalampun kula dene manggihaken anak lan bojo kula saha Raden Hadiwarna. Yen ngono tindak